mbok mama. Oh iya, jadi pengen tuku HP meneh, tapi bingung sing kualitasnya apa sing endi. Tuku HP iki lho. Ini iki lho. Kualitasnya apik, baru murah. Tuku ning ndi kuwi? Kono lho. Ning konter. Tak ajak ya. Lah apa, Dik? Hah? HP sing kualitasnya apa sih? Kualitasnya apik. Iki 2 juta, 2 juta. Iki golek sing harga piro? Sing 1 juta ke atas ya. 1 jutanan. 1 jutanan Oppo ya apik. Dik. Iki lho. Oh, Oppo ya apik. Wis anyar, prosesore wis. Oh iya, wis aku tak tuku sing kuwi Juta. wae. Iki tenan. Ya wis, sik tak adai sik. Iki garansine 2 tahun, iki buku garansine. Oh iya. Buat bocoran sih. Apa iki? Rasa diwaca. Bisa diwaca. Oh iki chargere wis ana. Lho, komplit, Headsete Pak. komplit to. Apik to. Ojo Iya. bungan, iki nyet HP. Oh. Apik, sik tak adai sik. Nah, langsung dibawa ya. Nih. Rasa, wis langsung ya. Kartonnya sisa enggak? Rasa wis duwe. Wis. Ya, salam aja dong. Rasa kan Agis besi, quedó sentir. HP